Mula waktu dina iki rasa kokian gunung sing tanpa guna. Sampean gelem lunga saka papan kene apa ora? Nek ora gelem lunga saka papan kene, aku sing ora nrimake anak buahku Anoman sing bakal ngrampungi karo kowe. Anoman sing betengi Begawan Bawursari. Dasar ora nyoto karo kamarmu. Ayo gelem bali apa ora? Ora gelem bali, ora gelem nekuk barisan aja takon dosa. Aku yang bakal meksa bali ning para sata Kurawa. Wah, ladalah. Yen ngono wani karo sing tawedene apamu. Ora minggas ngarep tebak dadamu kene markaning matimu. Apa iki kang peparap Begawan Bawursari? Dasar kepara nyoto. Lho, kita mboya basa lan panjenengan ulun. Ulun diwaning para dewa teko kita mboya basa. Apa kita bakal terus entuk sop saka panjenengan ulun? Pripun entuk pot? Entuk sot. Soto. Mboya paketo. Sot tegese kita bakal nampa paukuman saka panjenengan ulun. Nuwun sewu Bu Kulon. Arjoko blah iblis. Laknat podo jek-jekan. Saking siswa cantrik manguyu jejangkan sing podo caket karaku. Orano sing tak caket-caket jobo mong Anoman yang kentan sah. Orang tau nunggak bayar SPP. Mula raneh nek kowe tansah tak caket-caket. Padha Raharja sak praptamu. Sembrono, Senggono. Senggono. Tansah pinaning-aning kawidadan ring sami kula sowanipun ing abdi pun Anoman. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Premban. Tak tampa ndadekake jimat. Janjane aku ki ya ora madeg pendhita. Janjane aku ya ora madeg tukang nambani ora ning gandeng gethok tularing para masyarakat. Wingi kae ana wong kena kampak gulune. Wis kiwir-kiwir. Gawa mrene tak tambani dadilan patine. Sumebar warata nek pancen leku nambani iki pancen iso. Apa jenenge iki berhasil mergo nek mari ra urung wong kuwi cacat. Mula pancen sengaja tak panteni supaya ndang tentrem uripe. Mula terus aku iso menjelaskan kepada masyarakat, akhirnya aku dadi sewijining pendhita sing kondang kawenang-wenang. Nah iki sing dadi gumunan ning atiku, Man. Inggih. Kowe iki dadi pendhita wis suwe. Inggih. Ana ing pertampan Kendali Sada. Ning sebab apa kowe kok dadak suwita karo aku pendhita anyar? Pendhita sing lagi entas durung karuan jero cethake ngelmuku. Jero cedake kawruhku. Ning sebab apa kowe kok suwita karo aku? Apa sing tak goleki? Kula nyuwun pamunten Premban. Kula suwita kalian Brahmana menika mboten ngukur dhateng lami lan botenipun anggenipun Ambrahmana utawi madeg pandhita. Saged ugi panjenengan menika nembe kemawon dados pandhita nanging kawruhipun sampun persasat. Mboten sagedipun gayuh dening sinten kemawon. Utawi mboten saged dipun kembali dening sinten kemawon. Nanging wonten ugi sewijining Brahmana ingkang sampun dangu Ambrahmana nanging elmunipun mboten kinarya damel tentreming jagat nanging malah kinarya ngobak-obak katentremaning jagat menika kathah sanget. Heeh, pancen bener pancen saiki iki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Inggih. Ning aku ora duwe ngelmu apa-apa lho, Man. Aku kuwi blas ora kanduwe ngelmu sing iso migunani ya ming. Ngelmu kuwi sarwa cethek. Ning aja tok anggap ngelmu cethek, ngelmu ming sepele. Ning nek ora dicakke ya ora apik. Inggih. Ning nek dicakke ya iso dienggo sangu urip ana ing alam padang.
upamane tetembungan jer basuki mawa beya. Angon aku iki ketok ado disepeleke pisan. Sopo salah bakal seleh. Ngono ku ya wis do disepeleke. Inggih. Sopo utang bakal nyaur. Ngono ku ya wis disepeleke. Ketitik do semoyo. Inggih. Ku ya disepeleke. Nek janjane kata-kata Jawa sing apik ngono ku wajibe do padha disinau. Inggih. Becik ketimplek. Anu, becik ketitik ala ketara. Ha kuwi ya. Kuwi nek dilakoni ya dadi lelaku sing apik tenan. Mula wong urip ana Padang iki nglakonana sing becik-becik. Ha ta? Inggih. Tumindak sing apik-apik, tumindak sing poe sarwa apik, sarwa becik. Mergo ana tembungan becik ketitik ala ketara kuwi wong tumindak ala iki didelikna kaya ngapa mesti bakal konangan sak pinter-pintere bajing kae mlumpat mesti kalau mongso bakal tiba. Sak pinter-pintere nyingetake batang kuwi kalau mongso mesti bakal mambu. Inggih. Kuwi tegese sak pinter-pintere wong nyingetake tumindak sing ora apik kuwi mesti bakal kawanguran dening sapa wae. Inggih. Ah, kuwi. Kuwi mung hal sepele. Sinau ora usah perlu sing jero-jero. Sinau sing cetek-cetek tur diamalke, kuwi malah luwih prayoga. Sapa sing bibiti ala wahyuning bakal sirna. Kuwi ya tegese ya jero. Ketoke mung hal sepele, tur wis dingerteni wong akeh. Ning kadang kala kata-kata kaya ngono kuwi malah ora do dilakoni. Sapa sing bibiti ala wahyuning bakal sirna. Wong ki aja sok dhisiki tumindak ala. Merga wong tumindak Allah iki mesti bakale sirna, bakale ketara, bakale musna saka lumahing bumi kreping langit. Inggih. Wah. Tembung-tembung ngaten menika janjanipun amung sepele ning jebul. Nuwun sewu tumanjanipun sae. Ah, ora usah ndak perlu nggak. Mikir tembung sing angel ayu engkong si kasembadaning gias iki malah ora paham. Inggih. Sing wigati tembung ngene iki diopeni, migunani tumraping liyan. Lho ora kaya ngono iki ketok sepele lho. Migunani tumraping liyan. Wong urip ana alam Padang iki iso migunani tumraping liyan. Uripmu iki migunanana tumraping kiwa tengenmu. Aja uripmu iki tok migunani tumraping awakmu dhewe. Ora ana gunane kowe nang arep alam Padang. Isamu apa? Kepinteranmu apa? Tumanjakno kanggo kesenengane wong kiwa tengenmu. Inggih, migunani tumraping liyan. Mengkaten. Tasih kathah nggih. Penembahan. Oke, nek gelem taun sak yo oke. Pirang-pirang wis to. Ora usah ndadak kepi-kepi apa wis, tembung apa? Tuturi andayani. Lho, kuwi ya tembung sepele ning ketoke ora do digatekke. Hmm. Melu nang mburi tetep ndayani. Kuwi ya angel dilakoni. Inggih. Hmm. Ngono kuwi wae. Inggih. Menawi namung menika janjanipun kula sampun apal. Nanging kula kepengin pikantuk ngelmu saking sang penemban langkung saking menika. Kowe urung tekan kowe. Kowe urung iso nampa ngelmuku sing abot-abot. Ngelmuku ki ora sembarangan. Oh inggih. Sadurunge nampa ngelmu kasampurnan saka aku, kowe kuat po nglakoni poso 100 dina. Ayo. Ora kuat kowe. Kowe pepethingane jalma, unusane titah. Ngono nek aku gelem mejang sastra cetha paripurna ing wangsit. Sastra jendra pangruwating driyu. Kawruh panunggal sangkan paraning dumadi, kawruh kasampurnan. Wo. Ora saben wong iso nampa. Inggih. Selagine Dewi Sunete sanes kersanipun iki lho bojone si sapa bojone Wisrawa iki Sukesi. Ah, Dewi Sukesi biyen gone nampa Aji Sastra Jendra Hayuning Rat Pangruwating Diyu sinartan blendenging katresnan mula terus ora tresna karo Prabu sapa Danapati tresnane karo Begawan Wisrawa mongko Wisbrokan Wisrawa ming nglamarke Dewi Sukesi. Lah Wisrawa nalika semana
ya kena dampak ing sastra Jendrahayu ning rat pangruwating ndi ya pendhita sing ora nate ketel kelepetan dedosan kena dayaning sastra Jendra temang lumpruk tanpa daya calon mantu dipek dhewe mula terus anak-anak Kumbakarna nuwun sewu kae dadi tandha blendeng ing kamurkan inggih kok anak-anak Rawana inggih ingkang bajeng menika Rawana Anak-anak Rawana kuwi mergo blendenging kamurkan katresnaning Wisrawa karo katresnaning Sukeksi mbabar watak Angkara Budi Jandala ingkang meh ngobar jagat saisine ning dewa ya paring pangapura karo piyai loro kuwi sing padha nglenggana keluputan mula terus peputra Kumbakarna Kumbakarna kaya arep awake gedhe kaya buta ning atine apik inggih paham tinggi ngertos penemban nah mula josok sembarangan main ngelmu itu bahaya oke wong sing kabotan ngelmu malah kentir ya oke mula ngelmu ini kudu diukur karo kekuatamu nek kekuatan iki aku nampa ngelmu iki kira-kira kekuatanku urung mampu ayo diasah sik cerone wadah iki wadahe dijembarke sik ngono ben supaya aman ngelmu nih inggih orang yang sak kepenakmu dewe sesu tak paringi ngelmu inggih ngistakan matur sembah nuwun tanpa pindan penemban datus akan bombong rausing manaipun ngabdipun anoman lah iya aku ya izin aku metus kok ini kok tanpa duwe tanpa temendel apa atau apa ngelmu apa apa atau apa inggih matur sembah nuwun tanpa pindan nek corong bian kowe suwita paling main di latih Pak boleh terus apa Pak boleh terus tapak kebo sih gini satu wih mbian ya dadi ngelmu jane kuwi merdine ya oke merdine ya ono oh inggih inggih ngaten meremban lelu angel toh meropo menikah telek neng alu doyan mbak kowe boten wong mut mejang ngelmu, wong mulang ngelmu kuwi nek karo sepaneng, ngelmune ora cemendel. Mula pertapan gonku kene iki kowe ngerti to? Pertapan gonku kene iki pintu gerbang kae wis tak tulisi. Inggih. Wis tak tulisi. Harus suka dan tertawa. Lho, dadi mlebu pertapan iki kudu guyu. Nek sepaneng ngelmune ora cemendel. Inggih, ngestakaken dawuh. Ngista akan dawuh. Tekan pecerabahan ini kita tahu toh percabahan kene iki sepi. Mesti tak steli dangdut mergo atine men seneng doan. Inggih. Supaya mengko nampa ilmu kuwi iso dienggo dangdut. Panjenengan mriku kok aneh-aneh. Kula nuwun sewu, kula suwita kalian pendhita ingkang sajaipun gecul kumarucul namung panjenengan. Ning mawa apa jenenge? Mengandung lho, ingin mengandung sinten saya, saya aja lucu sih mengandung ilmu, apa guyon yang tetap mengandung ilmu rasa kepenai dewe inggi nah man wonten dawuh aku jane ada omong karo kowe badhe ngendika menapa iki ta iku arep ana daya lho kok panjenengan ngertos lah kowe lah cangki kok maido karo aku ya aku ki arep ana daya kuwi aku ya ngerti dayaku ngelih aku ngerti mlopo iki wis to anggere omongan terus ana swara mesti dayaku ngelih inggih bali suarane weteng krungu inggih ha iki kowe rasa melu-melu nek dayaku tekan kene tak wangsulane nek kira-kira dayaku ngomong hargai rame pertapan tebing miring ini inggih kok naminipun tebing miring sakarepku kok rewel jeneng gawe jeneng aku kok kowe ribet ora inggih engko nek dayaku tekan kene tak wangsulane ora sampe lumelu nek engko semakin meruncing keadaannya terus dadi arep dadi gegeran kowe siap-siap ih ngestaken dawuh kinten-kinten dayaipun sinten nek miturut penerawangku saka kene
tak tonton saka epek-epekku. Iki tahe sing teko iki bangsa Nerpati utawa bangsa piyai. Ning arepa dikaya ngapa nek piyai iki engko arep gawe kisra, arep gawe rame, rasa kuwatir. Aku sing tanggung jawab iki ngestaken dawuh. Kena mundur ana. Iya, ngestaken dawuh menemban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping matu ngajaping matu sarining tawang ing ong dereng ngantos paripurna sami Balwacana asal rawi pun begawan duno pati harus ingin ingin dumrojok tanpa lapana karya cingak sang perembahan bawur sari. Sabar, saking semangate sawise nampa amplom. Amplom. Aku mau direm karep-arep terus-terusan edian tenan. Oh, lele, kandhang blekutu selalu gembal semarante, semarante. Dipate pripun? Niki ra mboten kleru dalane ta niki? Lho, kleru pripun? Ngendikanipun anak Prabu Duryudana kula kedhasowan wonten ing pertapan Tebing Miring. Nang sampeyan kula dumugi wonten pertapan Tebing Miring lha kok lho niki kok ngamboten pangling menika nek miturut nuwun sewu pasuryanipun rak menika rak kadidene ponokawan Bagong to menika lha nggih lha dalan aku malah Bagong dadi pendhita bareng wela murite yo akeh men wiwit saka pendhopo nganti aglar tekan dalan ning kanjuk ana ing pertapan kabeh tirik-tirik padha suwita karo Pegawan Bawor Sari. Iya. Wong kali nyandang ya iso ra pokro. Lah iya. Lah ing atase pendhita kok mung kudung cawet kaya ngono kuwi marang piye? Aja sembrono popok wewe. Iki lentok-entok nang ngendi? Aduh. Kuwi padha slamet Bagong. Ampun ngawur gawar ngawur. Sampean nyawar nyawar. Nyawang. Sampean nyawang kali kula. Blegere raga pancen Bagong. Ning kula atri mresani kanthi permana jati. Loh. Tak tonton nganggo permana jati kowe iki ya tetep Bagong, kowe ya tetep Bagong. Lah kok dadi kowe dadi pendhita ning pertapan Tebing Miring kene? Karepmu apa? Lah kok dadi kowe medhar kawruh ana ning pertapan Tebing Miring kene? Terus aku tak takon karo kowe, kawruhmu kuwi apa? Ngelmumu kuwi apa? Lah kok dadi kowe wani medhar kawruh dan madeg pendhita ning pertapan Tebing Miring kene, Bagong? Nuwun sewu saderengipun sami wilujeng to. Wah. Telat. Wis rembugan ape-ape kon lagi mbagekake. Ayo tata kramane. Slamet tek aku. Rekena Pati Sengkuni wilujeng. Iya, slamet Bagong. Syukur, syukur. Kuwi gantosipun menapa rawuh wonten mriki sampun ngantos duka-duka. Ingkang prasaja kemawon lan ingkang menapa nggih naminipun Semeleng Penggalih. Sampun ngantos mangino. Dateng kula anggen lumapan wonten ning pertapan Tebing Miring mriki. Ngene Bagong. Ngerti ya ta praptaku ning papan kene iki ora saka karepmu dhewe. Nang aku dapur diutus dening anak Prabu Duryudana. Lho, diutus dening Sinun Prabu Duryudana. Ya. Ngerti ya, yen terus ana telung sasi iki, telung candra iki, anak Prabu Duryudana kuwi nandang roga. Lho, malah apik sehat. Pun wonten telung sasi anak Sinun Prabu Duryudana berolah roga. Nandang roga iki tegese lara. Ora gawe macem-macem kowe seneng ditembukan karo piyai kok mesak kepenak dhewe. Sabar Kakang Durna sabar. Bagong niku nek ngendika nggih kaya ngoten niku. Tegese nandang roga kuwi lara. Lara. Mangke nalika semana anak Prabu Duryudana tumuli paring dawuh karo aku. Ingkang bisa nambani karo gerai Sinom Prabu Duryudana kuwi mung kowe.
kowe ingkang madhep pendhita ana ing pertapan tebing miring. Mula waktu dina iki sawanku utawa praptaku utawa rawuhku ana ing pertapan tebing miring kene mong ingkang wigati mboyong kelawan kowe ana ing negara Ngastina. Nek kowe gelem tak boyong ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan dene ora. Oh, yen ngapa kudu Begawan Durna meksa karo Begawan sapa jenengmu? Bawarsari. Bawarsari supaya prapta ning pertapan utawa ning negara Ngastina kanthi serono tak jiat yen perlu tak bondo tangan tak krincong sikilmu kono kawan. Kagat risang ngapirang ngurinang kukilambit kambit ngong dosang rekna ning bawono ya si tukang walangati ngong nangono rawamu aneng kene sejatine wing arep gawe geger papan sing tentrem, gawe rame papan sing becek Begawan Durna. Nek niate mbok Prabu Durna liar golek tamba, kuwi ya ora kok aku dijiat mrana. Ning kudu Prabu Durna rawuh ana ing pertapan tebing miring kene. Ingkang wigati bakal tak tambani. Nek sampeyan jiat karo aku supaya aku suwane negara Ngastina lah sing kapitunan cantrek-cantrek liyane sing padha kapitunan mergo kelangan karo aku. Mula waktu dina iki rasa kokean gunung sing tanpa guna. Sampeyan gelem lunga saka papan kene apa ora? Nek ora gelem lunga saka papan kene, aku sing ora nrimake anak buahku ana mansih bakal ngrampungi karo kowe. Cetha nek kula warga Kisruh pertapan tebing miring. Nggih. Prasetyamu karo aku lahir batin Leswita, lahir batur. Mangkatonan. Ih, ngestaken dawuh. Kula wa dunturke nek iso nek ora iso ya wis mengko kowe omong aku ak rampungane. Nggih, ngestaken dawuh panjenengan. Lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ngong onang kono makawe kelari rawang wang ong Anoman sing betengi Begawan Bawarsari dasar apa nyoto karo tomarmu ayo gelem bali apa ora ora gelem bali ora gelem nekuk barisan aja takon dosa aku yang bakal meksa bali ning para sata Kurawa wah ladala yen ngono wani karo sing tawedene apamu ora minggas karo pak tebak dadamu ngene markaning patimu sing ngolino prapteng lalis karo marmu. Thank you.
Kudus malu gembel sumaranti sumaranti hawelo hawelo kusura karu-karuan dipati beripun ngakang Durna Kurawa bubar sarsaran boten kanten-kantenan kados mekaten lampani Bluduturiman liyadina nek pancen iso dilimpe mengke Bagong dilimpe digawa nang men. Ana sumebang wangaruna tinetraning uga rapuh sataning kukila ring kanikara sagetar kene dongane enten Kakang Rado Kakang Resi Kanika Putra ah merencong warudaya menapa iki jagat geger kalebet kayiwangan katrake gawa panas krana kawontenanipun pandhita anyar katon ing mapan wonten ing pertapan tebing miring ingkang ngagelar kawruh Santa Makata poro kawulo miwa poro satrio lan poro brahmono ingin samyo semuyut dateng pangrai pun sang begawan bawur sari malah rauseng manaku loku macelu kaselak lan kepingin kados menopoto pemujutanipun begawan bawur sari teko ngewak ewak akan jagat Kakang Rado niat langening kalang iwan agar pandan moncar Nalar kakonang surem sorot etan badang kasoran pacaring purnama yang kekono dasari mongso katiko menawi telam kantor monggo diklo dirakan monggo Kakang Rado sing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrum ing ong mastunama sidam sekaring bawun langgeng apa iki ingkang para begawan bawur sari dasar kepara nyata lho kita mboya basa lan panjenengan ulun ulun diwaning para dewa teko kita mboya basa apa kita bakal entuk sop saka panjenengan ulun Pribon, entuk pot. Entuk sot. Soto. Wah. Buya pake to. Sot tegese kita bakal nampa paukuman saka panjenengan ulun. Nuwun sewu bukulun. Kula madeg wonten ing mriki menika minangka brahmana lan kula mboten ganggu gawe dhateng sinten kemawon. Lan kula sampun nyuwun
idin saking dinas pendidikan terkait menawi kula badhe nyebar ngelmu ingkang badhe migunani tumraping masyarakat kathah. Nek kula ajeng nyingkiraken dhateng kula monggo, mboten napa-napa. Kula manut kok dipun singkiraken. Ulun ingkang bakal ngendhangi lawan jeneng kita Bagong. Ah, monggo nek panjenengan ngersakaken mekaten. Bathara Guru kok njaluk tulung karo aku. Kusik lagi iki kok bakal malah kudu nganduk ngapa ta iki? Oh iki mau sapa ya? Terus sing gara-gara awak dhewe mau sapa, Reng? Wah, aku ya ora ngerti. Mula kok le mlaku kok ngeri-ngeri. Bagong kok ditiuke banget anggrono es teh tuku. Anggrono es jeruk tuku, mongale ngombe ador awake dhewe ndak dijaluki. Bola, monggo Bagong biasane ra duwe duit. Waduh, cilaka iki ra ndedet receh. Pertapan kok ketekan kere-kere kaya ngene. Ngarep minta-minta iki. Wah, suarane oleh. Eh, kowe sapa, Plemban? Begawan sidik wajur. Sidik Wacana sapa? Anu Begawan Bawarsari konangan iki aku. Nek ngaku Bawarsari tak ganti jeneng ah. Begawan Gendro Pamungkas. Wah. Eh idonono ndase wae Pak wis kowe. Gendang Badar kuwi aleman cah kuwi ora. Eh kowe iki rak Bagong to. Us. Ngawuh gawar ngawur. Begawan Sidik Wacana ya Begawan Gendro Pamungkas. Kowe sapa kowe wong kene? Aduh, kaya arep jangka rasane. Awak wis keto nek Bagong kok. Bagong lah kok dadi kowe ninggal terus kowe gawe Bagong meneh kae karemu piye? Kowe ora katok olahragaku to. Aku dadi tok suwek. Marah ya aku ora iso lari lah. 12 le omong Semar. Lari-lari kok lari-lari lah. Karemu piye kowe iki ponokawan ya ponokawan rasa dadi pendhita sing aneh-aneh. Salin ora. Aku gelem salin nek pancen ana ruang ganti. Aku gelem salin nek pancen Semar iso ngalahke aku. Kowe nantang karo aku to? Kowe nantang karo aku to? Wah, pancen menungso ra tak. Wudus. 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 Iki apa? Semar ngetokke geni karo Bagong ditangke. Semar ngetokke angin karo Bagong ditangke. Saka kaya piye, padha sektine, padha digdayane. Ayo. Aku kalah. Apa ora kobong? Rokokku sing kobong. Tapokmu kapan kowe? Sale ra tok kake wondo. Wis Pak gak ceket-ceket ora. Bagong, kowe ganti ora? Ganti ora? Ora ganti tenan. Kowe Bagong anak kowe. Weh Pak, waduh wes. Wah wes.
lemu ampuh kok mung nganggo anduk kuwi jane lemu entuk nang ndi? Aku ora mancing. Terus ngerti-ngerti kene nang dhuwur wae dapur ampring kono. Bagong, rasa golek iwak nyotane popok. Ayo kuwi mau. Kuwi digdaya, Pak. Kuwi mau nek tak nggo jajan nang angkringan mangani apa-apa nek bar mangan kok tak nggo kudung ora mbayar, Pak. Pak, gareng kok ana suarane? Kok ora ana rupane? Truk, Reng, kowe iki nang ndi e? Kok aneh-aneh to, Reng? Kowe iki nang ndi e? Pak, Bagong. Lah, tenan lah. Gareng yang iso ilang to mergo bapakku. Ilang matamu. Apa? Kruyuk pembeli angkringan nuduki kabeh. Aku mangan sate terus tak krukupi. Ra iku tak niki ngarepe bakul iki malah muni ngapa mencicil Mas ngono ayo. Ketok. Karepmu piye? Lah Bagong kae mau sapa? Kontene ya. Salinane. Pripun Mas? Kowe wis rampung lek nyambut gawe? Aku wis leren le dadi pendhita. Lakon kok ming opo wewe. Asing nanggap ya ming bolose enak iki Mas. Angger dikai gayeng-gayengan ngene iki ra senenge ra jamak-jamak. Kowe ganti ya. Ngis kedawa Mas. Mantuku wedok to. Ike robo. Wah, bojone Bagong kaya bakoh ngono. Ileleng iki tro, iki meceli kayu bareng nang omah. Meceli kayu menek uwit. Ngerontok kambil. Aku rak mulai awakku resik kan aku rak tau nyambut gawe. Lah iya. Sake ora. Kono mulai kono. Yo dek tak terke yo. Mulai dhewe wae. Petro ya are macem-macem terke-terke. Yaine iki ki rawan. Rawan apa? Kowe kuwi sing bebayani kok. Iso tok tabrak tenan kowe. Remu dol e. Nggih. Matur nuwun ya, Dik. Nggih. Kulo tak wangsul. Wis kana ati-ati. Lihat sing peteng. Ngelu. Sing padhang. Heeh. Enten nek ora telon. Padange ra krungu aku. Are ngopo nang pro telon kowe? Kon jajul kala menjingmu ya. Apa? Wong kok kaya ngono lho. Lah terus iki garis besare piye, Pak? Aku ya bingung, Pak. Ya wis rong jam apa? Heeh. Apa mau pesenane lakone kon guyon wae rasa sing perna-perna. Iya. Sing serine Bagong ayo aku wis bingung arep golek lakon apa ya. Sing jeneng Slimane ya wis ngene iki, sing baku wayang iki dikenal karo masyarakat. Heeh. Wayang iki ditresnani karo kaum milenial. Heeh. Kowe sing saiki lagi dadi digandrungi karo kaum milenial, aja digawe gelo. Men tresno karo wayang, wiwitan tresno karo Bagong, sak suwene mengko saya suwe tresno karo liyane, tresno karo budayane dhewe sing adiluhung ya kuwi pergelaran wayang kulit. Tepuk tangan. Rasa. Kagem Semar, wis ora usah ditepuk tangan. Aneh-aneh werna-werna. Ngono ya, Pak. Heeh. Muga-muga ya langgeng sak teruse.
Slimen ki fleksibel, Pak. Heeh. Nyuwun laku sing baku oke, aton aku iso. Ya. Lakon sing gojek, lakon sing ming guyon-guyonan, tinggu memperkenalkan wayang kepada kaum yang belum tahu tentang wayang. Oke, saya juga sago sak konco, Pak. Eh iya, bagus. Tinggu iklan ya oke. Heeh. Mula ora usah wedi, ora usah kuwatir. Monggo, wektalipun tasih kathah ing wulan Juli. Monggo, kula aturi ngisi kanthi wayang Slimen. Sedaya saged sae samudayanipun.